riwayat Bukhari. Dadosna malaikat menika laporan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika fulan bin fulan membaca sholawat kepadamu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya setiap satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Hadis riwayat Bukhari. Dadi sing pikanto barokai anggene maca sholawat niku mboten namung si fulan yang membaca sholawat, tapi tiang sepuh sing mau sholawat niku pikanto barokai anggene putrane mau sholawat. Dadi laporane malaikat kados ngoten niku dewau. Contoh umpamane ngeten, Kanjeng Nabi menika fulan bin fulan, umpamane contoh jeneng kula dhewe umpamane Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori. Bapak kula. Nggih. Loh, lah kok bapak tok sing disebut ibune kok mboten rak ya penak bapak tok. Tenang Besti. Walaupun hanya satu nama yang disebut tapi ini sudah mencakup keduanya. Sebabnya anane bocah niku mergo ana bapak ibune. Nggih. Bapak kan hamil sendiri nggak bisa. Apalagi ibunya kalau nggak ada sponsornya nggih ra dadi. Jadi senajan sing disebut salah satu ini sudah mencakup keduanya. Menika fulan bin fulan, umpamane Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori mau sholawat konjuk panjenengan, datang panjenengan ya Rasulullah. Kula sampun dijamin diparingi wewenang kalian Gusti Allah balas sholawat menika saben sak sholawat kanthi walesan ping sedasa sholawat. Masya Allah. Lho niki lho. Saenipun muga-muga barokah sholawat dalu niki acara dados barokah kula panjenengan sedaya disawang kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diakoni dados umatipun benjang kagolongaken ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nyuwun iringan dari Regi Pro dengan mbak-mbak vokalisnya juga. Mic-nya ready? Oke. Niki sholawatan ketemu nadanya langsung masuk saja sholawat nariyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat sarep salatullah
sugih meri Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri salatullah salamullah sing semangat Rasulillah ala yasin billah salatullah ala yasin billah Allahumma sehat kabeh amin beras akeh beras iki diamini dhisik lagi dhuwit beras wis durung diamini njaluk dhuwit beras akeh nah ngono duit akeh duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah makam Kanjeng Nabi muga Allah paring rejeki ingkang kathah lan amberkahi Allahumma salatullah salamullah Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, ngaji dalu niki rutinan masyarakat kula panjenengan sedaya anggene pengajian menika mlebet ing wulan ingkang sae, wulan ingkang mulya nggih menika wulan Rajab. Wulan Rajab menika lawange Ramadan. Wulan Rajab menika istimewa. Kula panjenengan sedaya niki wajibing syukur dhateng nikmatipun Gusti Allah awet tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, diparingi nikmat iman, nikmat Islam. Saged kepanggih kalian wulan ingkang sae, salah satu bulan yang dimuliakan Gusti Allah. Dadi Rajab niku istimewa. Napa istimewane Rajab? Istimewane Rajab sing pertama nggih menika termasuk dalam Ashhurul Hurum. 4 bulan yang disucikan oleh Gusti Allah. Salah satu bulan yang dimuliakan oleh Gusti Allah. 12 bulan utawi 12 sasi niku enten sekawan sasi, enten sekawan bulan yang disucikan dening Gusti Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab. Kalau Ramadan itu tidak termasuk dalam Ashhurul Hurum karena Ramadan punya sebutannya sendiri. Ramadan menika dipun wastani Sayyidus Syuhur, raja atau ratu penghulu atau tuannya dari seluruhnya bulan, itu bulan Ramadan. Rajab niki termasuk salah setunggali Ashhurul Hurum, bulan yang diharamkan, yang disucikan, dimuliakan dening Gusti Allah. Wulan Rajab menika wulan ingkang kebak kesaenan, kathah rahmat lan pangapurane Gusti Allah. Mangkane wulan Rajab niku monggo sami ngatah-ngatahaken anggene ibadah. Ingkang lampahi ibadah kesaenan ngene wulan Rajab niku ganjarane double. Tapi menawi nglampahi maksiat niku dosane nggih double. Rajab menika saene istimewane diwiwiti mulai dari malam 1 Rajab. Malam 1 Rajab itu adalah salah satu malam yang mustajab. Maksudnya apa Mbak? Salah satu malam yang doanya tidak akan ditolak oleh Gusti Allah. Dawuhipun Imam Syafi'i, ada 5 malam doa itu tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. 5 malam gangsa dalu napa mawon Mbak? Setunggal nggih menika teng malam Jumat. Sing nomor kalih malam hari raya Idul Fitri.
Yang ketiga malam hari raya Idul Adha. Ingkang nomor papat malam siji Rajab. Ingkang nomor gangsal wulan ngajeng, yaitu ketika malam nisfu Sya'ban. Itu doa diijabah kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak akan tertolak. Makanya malam siji Rajab kolomben ngata-ngata kena gini ndedonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama donga niku sing nalikane wulan Rajab utawi mlebet ing wulan Rajab, dawuhipun Kanjeng Nabi donga sing paling utama nggih niku, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Sareng-sareng Allahumma lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna maghfir lana dzunubana. Nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah paringono berkah kepanggih kalian bulan Rajab, paringono kesempatan saged kepanggih kalian bulan Sya'ban lan saged manggi bulan suci Ramadan, saged ibadah kanthi sae ya Allah. Lan donga napa kemawon donga sing sae. Malam 1 Rajab diijabah kalian Gusti Allah, dibacotaken teng tanggal 1 Rajabnya puasa sunah. Poso sunah ing wulan Rajab sedina niku luwih apik ketimbangane poso sunah sesasi wutuh tenggene wulan-wulan di luar 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah. Jadi poso sedina tenggene 4 bulan yang diharamkan Allah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, termasuk Rajab. Sedina tok gelem poso sunah. Niki sedinane luwih apik, luwih utama tinimbangane umpamane jenengan di luar patang sasi niki, tapi Ramadan mboten sadetung. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Di luar 4 bulan ini jenengan poso sesasi wutuh umpamane poso sunah. Sik luwih apik poso sedina tengene sekawan wulan niki ndek Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan wulan Rajab. Tapi puasa 1 hari di bulan Ramadan itu tetaplah yang utama dan tetap yang lebih baik daripada puasa sunnah 1 bulan penuh di bulan-bulan yang diharamkan oleh Gusti Allah. Maksudnya ojo krana mburu sing sunnah sing wajib malah lali. Halo poso sunnah semangat malah sing poso wajib gak gelem nglakoni blas, kualik bos. Sing wajib tetep utama dibarengi dijangkepi kalih sing sunah. Napa meneh niki Rajab sing tasih gadah tanggungan utang kodok poso di tahun yang kemarin Ramadan tahun kepungkur, ayo monggo niki ndang cepet disaur. Jangan sampai urung sempat nyaur poso wis ketemu dengan Ramadan berikutnya. Niki jenengan boten namung tanggungan kodok puasa saja, tapi nggih kudu bayar fidyah. Makanya niki kesempatan poso sunah niki dimanfaatkan dengan baik. Poso ini diniati kodok poso Ramadan tahun lalu, tapi jenengan yo entuk barokai ganjarane oleh poso sunah tenggene wulan Rajab. Ganjarane double mening. 1 Rajab syukur nek saged poso sunah Rajab itu di tanggal 1 sampai tanggal 10 nek iso. Lah nek mboten saged Mbak ya paling enggak ki ya 1 kali 10. Lah nek umpamane salah sijine angsal Mbak boleh tanggal 1-nya boleh atau tanggal 10-nya boleh. Lah nek umpamane siji ngantek teko tanggal 10 dereng sempat poso Mbak, jelalah sik alangan kok Mbak. Males. Pian mumet. Oh ya. Piantun putri biasanya kan berhalangan, mungkin haid dan lain sebagainya. 1 tanggal 10 sampai 10 dereng saged poso sunah ya Mbak. Ya poso ayamul bait pertengahan
bulan. Syukur poso Ayyamul Bait niki diistiqomahi saben bulan. Lah nek pas Ayyamul Bait ki jelala kelalen lembah lah wong kalendere wis nggo buntel tempe dadi kliwat. Poso Senin Kemis. Selama masih bulan Rajab. Lah nek kliwat kabeh Mbak, kliwat arep diapane neh? Ya posone tahun ngarep nek sik urip. Nek muga-muga sedaya diparingi panjang umur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho kenapa kok tanggal 10 Mbak? Lah niki lho. Istimewanya Rajab yang kedua adalah Rajab itu adalah bulan kelahiran pertamanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Kanjeng Nabi ki lahir ping pinten lho Mbak? Ya secara fisik ya ping pisan. Nggih menika ing wulan Rabiul Awal tanggal 12 sasi mulut. Tapi kok niki Rajab dipun wastani kelahiran pertama nih Kanjeng Nabi Mbak? Sebab ing malam 10 bulan Rajab Ibu Siti Aminah kalian Sayyid Abdullah niku kumpul. Nalikane kumpul Allah Subhanahu wa taala menitipkan nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah. Dadi nurnya, cahayanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun titipaken Gusti Allah wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah ketika malam 10 bulan Rajab. Makane mulai malam 10 Rajab syukur ya diwiwiti sadurunge lan sak teruse diistiqomahi seneng kok anggene maos sholawat. Menawi malam 11 Rajab anggenipun mau sholawat kagem hormat wontenipun nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aniki istimewanya luar biasa Rajab menika. Lah istimewane Rajab malih napa? Nggih niki Rajab loro sing mustajab. Loro sing mustajab niku napa Mbak? Loro sing mustajab niku nggih menika Isra wal Mi'raj. Kenapa Isra Mi'raj Mbak? Isra Mi'raj terjadi pada tanggal 27 Rajab. 17 niku loro karo 7. Ini bukan napa niku angka sekedar angka. Tapi niki sudah diskenario oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sangat matang. Loro niku bumi lan langit. Loro niku Isra wal Mi'raj. Loro niku Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 7 niku pituduh petunjuk Kanjeng Nabi sowan dhateng ngene ngersanipun Gusti Allah melalui peristiwa Isra lan Mi'raj, perjalanan darat dan juga ke langit. Saperlu nampi pituduh petunjuk dalane swarga saking Gusti Allah. Nggih menika salat 17 rakaat. Menawi 17 rakaat niki dipun lampahi kanthi salat berjamaah ganjarane tikel 17 derajat. Masya Allah. Di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu sholat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Subuh 2 rakaat, zuhur asar 4, maghrib 3, isya 4. Jangan sampai lupa tanggal 27 pada bulan Rajab kita peringati itu hari Isra Mi'raj. Di jenengan apal Bu? Mboten. Niki biasane anu lho, lagune bocah TPA. Lagune bocah TPA teng SD itu biasanya diulang niki. Di suatu
dijawab. Ora apa lho kon jawab, Mbak. Jare mbok menawa nek gurine tok roh. Di suatu malam di bulan Rajab rada irih mawon. Lek anu rada irih mawon kersane mireng yo. Nah, soalnya karisma niku ayu-ayu nek bengi rada budek Mas. Di suatu malam di bulan Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu. Sing banter sehari semalam 17 pinter dari Masjidil Haram ke Masjidil dari Masjidil Aqsa ke Sidratul wis ra ketan gurine tok pokoke. Subuh 2 rakaat, zuhur asar 4, maghrib isya. Jangan sampai tanggal 27 di bulan Rajab kita peringati itu hari tepuk tangan. Tepuk tangan anak-anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi Kanjeng Nabi sowan dhateng Gusti Allah. Peristiwa Isra Mi'raj. Isra niku perjalanan darat, Mi'raj niku munggah teng langit. Kanjeng Nabi perjalanan mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, transit dulu nang rest area Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi dioperasi kalian malaikat Jibril, dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya, dibersihkan dengan air Zam-Zam, disuceni ndamel toya Zam-Zam. Loh, Kanjeng Nabi kok atine didalaken lho, Mbak? Kanjeng Nabi atine napa reget mboten? Kanjeng Nabi niku maksum, resik, mboten gadah dosa. Atine paling apik, atine paling resik. Ora ana niatan buruk, enggak ada niatan jahat. Kanjeng Nabi niku mon titele mahfud, enggak mungkin berbuat dosa. Tapi Kanjeng Nabi pernah berada di rahimnya manusia dan pernah meminum air susu dari manusia yang lain. Nggih menika Suwaibah, budaknya Abu Lahab, dan juga Halimatus Sa'diyah. Wedine ketutan barang ingkang boten sae saderenge sowan dhateng Gusti Allah mula disuceni rumiyin. Ini adalah operasi yang kedua. Operasi pertama Kanjeng Nabi niku nalikane umur usia 4 tahun dioperasi kalian malaikat Jibril. Dikeluarkan hatinya, diambil kecil gumpalan darah niku ketutan getih saka iblis, mula diambil sifat buruk, diambil niku perkara sing mboten sae. Lah kula jenengan sedaya dadi menungsa asline ati gumpalan cilik ketutan iblis ki enak pengumuman. Percaya ora percaya, makane yen sewu dhewe dadi menungsa ki lumrah ya. Kadang-kadang ki duweni rasa gelo, duweni rasa mangkel, duweni rasa iri, duweni rasa dengki, kadang duweni dendam, kudu larek ngamuk, leh nesunan, duweni sifat serakah. Nggih mboten? Iblis kuwi pengumuman. Bagian ini dari Kanjeng Nabi Muhammad sudah diambil kali malaikat Jibril, sudah dibersihkan nalikane operasi yang pertama usia Kanjeng Nabi 4 tahun. Manten di operasi yang kedua datang Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi sowan datang Gusti Allah, perjalanan Mi'raj munggah teng langit sabitu, bacot datang Sidratul Muntaha, langsung datang ngene Mustawa. Sowan datang Allah Subhanahu wa taala. Isra Mi'raj ini kejadiannya hanya 1 malam saja. Secepat kilat. Padahal ngapunten,
Mekah Palestina itu jarak tempuhnya 1200 km. Zaman semono pesawat dereng enten. Mekah tenggene Madinah jarak tempuh 500 km. Niku mawon nek numpak bis butuh perjalanan kurang lebih 6 sampai 8 jam. Umpamane numpak kereta cepat, kereta Haramain itu sekarang kurang lebihnya 2 jam. Niku padahal wis numpak kereta cepat 500 km. Ini Mekah Palestina 1200 km, lebih jauh. Durung munggah ning ngene langit Sabtu itu medon malih to donya. Kanjeng Nabi hanya melakukan 1 malam saja. Gak masuk akal. Di luar nalar akal manusia. Apa mana zaman semanten dereng enten pesawat kereta cepat, entene nembe jaran unta keledai. Arep keledai. Perjalanan Mekah Palestina numpak jaran untuk keledai butuh waktu antara setengah sampai 1 bulan. Loh niki Kanjeng Nabi kok sewengi tok kok saged, Mbak, saged. Sebab dunia ini ada 2 proses. Ada proses kauniyah, ada proses robbaniyah. Kauniyah itu proses yang bisa dinalar oleh akal manusia, itu kauniyah. Anane bocah krana ana bapak ibune. Anane banjir kuwi ngono mungkin akeh napa niku selokan sing mampet. Atau mungkin kaline sing kotor, sing kebak sampah karena manusianya suka membuang sampah sembarangan, mungkin. Anane banjir bandang Sumatera mergo kathah illegal logging, alas-alas digunduli, dibabati, akhirnya nggak ada resapan air. Kadang-kadang di napa niku kota-kota, daerah-daerah di sekitar kita sing dhisik gak tahu banjir, saiki mu ya kena banjir banyak. Mergane napa? Ya banyak rumah-rumah semakin bangunan-bangunan yang banyak berdiri semakin banyak. Ora dibarengi kali wit-witan sing ditandur. Nah itu yang menyebabkan banjir. Logika saged dinalar. Lah kok iso gunung niku meledos karena tekanan bumi semakin kuat. Nalar. Akhirnya meledos. Nalar. Ya padha karo menungso. Anane ngamuk niku kadang-kadang mergo atine wis kadung sumpek. Wis ngempet wis ora iso ngempet. Akhirnya nesu. Itu manusia. Jadi akibat karena adanya sebab bisa dinalar, itu kauniyah. Beda dengan robbaniyah. Robbaniyah itu adalah proses yang terjadi hanya karena maunya Gusti Allah. Nggak bisa dinalar oleh akal manusia. Contohnya napa? Sing jenenge bocah lahir niku mergo ana ibune kali bapake. Tapi kenyataannya apa? Nabi Isa alaihissalam terlahir dari manusia yang suci. Urung tahu kedemok kali piantun kakung. Nyata Ibu Maryam saged hamil. Ini proses robbaniyah. Nabi Adam alaihissalam tidak ada ayah, tidak ada ibu. Tercipta Nabi Adam karena robbaniyah. Allah yang punya kehendak. Lumrahe jenenge bayi lagi lahir niku isone namung nangis, ngomong urung iso. Tapi ngapunten, ada bayi lagi lahir iso ngomong. Sinten pertama? Bayinya Ibu Dewi Masitoh, pembantu anak perempuane Raja Fir'aun. Sing nomor kali bayinya Nabi Isa alaihissalam, anak Ibu Maryam. Sing nomor telune bayinya seorang pelacur dalam kasusnya Juraij. Ini bayi lagi lahir langsung iso ngomong karena Allah yang punya kehendak. Termasuk Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah sing gadah karep. Buktine napa Mbak? Gusti Allah ndawuhaken ing surat Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam, mulai dari Masjidil Haram hingga ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya.
Waduh, mboten ngendikan wiwit awal kula wau Bapak. Menawi paring catetan dan kula wiwit ngajeng kula pados nikit awal mau Pak. Wangsul Malik yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda kebesaran kami, kebesaran Gusti Allah. Sesungguhnya Allah Maha melihat lagi Maha mendengar. Lho niki lho, Isra Mi'raj niku kuasane Gusti Allah. Kanjeng Nabi diundang kali Gusti Allah sing nyepakne fasilitas ya Gusti Allah. Fasilitasnya napa? Ditumpakne tumpakan saking swarga jenenge buraq. Muga-muga kula panjenengan sedaya besok iso numpak buraq manggon ning swarga kabeh sareng kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Buraq niku saka tembung albarqu artinya kilat cahaya. Kalau rumus percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Berarti Palestina, Mekah Palestina jarak tempuh 1200 km. Kanjeng Nabi numpak buraq namung butuh waktu 1/200 detik saja. Kedep urung sampai melek wis teko nggon. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya jika Allah mengendaki sesuatu tinggallah dia berkata jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Kanjeng Nabi suwan dateng Gusti Allah. Kepanggih kalian Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah kepanggih Kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah, Masya Allah. Percakapan mesranya diabadikan wonten ing tasyahud akhir. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusti Allah secara khusus mengucapkan salam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keselamatan, penghormatan, rahmat, kebaikan semuanya adalah milikmu ya Allah. Secara khusus Gusti Allah menyambut assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Semua keberkahan keselamatan untukmu wahai Nabi Muhammad. Tapi Kanjeng Nabi niku mboten serakah. Berkah saking Gusti Allah, rahmat keselamatan saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi kepengin sedaya umat saged ngraosaken. Makane Kanjeng Nabi anggenipun jawab assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Untuk semua makhluk sedunia ingkang soleh niki lho tresnane Kanjeng Nabi datang sedaya umatipun luar biasa. Lan alikali Kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi didangu kali Gusti Allah, Muhammad dalem Gusti. Mumpung ketemu karo aku Muhammad, nyuwun apa wae sing dadi penjalukmu bakalan tak turuti Muhammad. Ibu. Halo. Jenengan kira-kira nek ditari Gusti Allah nyuwun apa wong Magelang? Wong Kiringan. Tak turuti apa wae penjalukmu. Kira-kira jenengan nyuwun apa, Bu? Nyuwun apa? Oh, duit, sugih, selamat, njaluk swarga. Ngoten nggih. Nyuwun ayem, Pak. Bojo, takoni urung wis bojo. Oh, dereng bojo. Tambah. Ya Allah, siji rantai wis njaluk tambah. Niki njaluk apa Pak? Bojone tambah. Sugih. Penak. Berarti untuk kepentingan pribadi. Tapi Kanjeng Nabi ternyata tidak egois pengumuman. Muhammad jalu Allah mumpung ketemu araku Muhammad. Mboten Gusti, kula kepanggih kalian panjenengan kemawon sampun marem. Sampun kathah ingkang kula tampi nikmat saking panjenengan ya Allah. Muhammad kudu njaluk mumpung ketemu karo aku Muhammad.
Aja kuwatir ora tak turuti, mesti tak turuti Muhammad. Menawi ngaten Gusti kula namung nyuwun setunggal kemawon. Apa kuwi Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula benjang saged mlebet swarga panjenengan. Tak turuti Muhammad, kabeh umatmu besok bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma. Allahumma. Tapi ana syarate lho Muhammad. Loh, syarat Gusti, syarat. Arep mlebu kerja enek syarate kok Muhammad. Apa meneh arep mlebu swarga? Ada syarat dong. Syaratin apa Gusti? Siji, umatmu umure akeh, ora dawa-dawa Muhammad. Ndek-ndek. 100 punjul arang-arang kuwi bonus Muhammad. Wong Kanjeng Nabi mawon yuswane swidak punjul titik kok nggih mboten. Ora tekan 70 apa meneh swidak 5 ora gedho kok. Nggih 100 punjul titik. Bonus niku bos. Arang-arang. Umatmu umure ra dawa-dawa, wonge cilik-cilik Muhammad. Cilik-cilik. Ndek-ndek ngono. Sing kepindhone syaratnya yen kepengin mlebu swarga kudu gelem nglakoni salat 50 wektu. Sendika dawuh Gusti. Loh, lah tapi umat kula kok tiyange kok ndek-ndek wedale umur mboten dawa-dawa to Gusti. Panjenengan niku napa mboten tresna kali umat kula? Lho, ki aja salah tampa dhisik lho Muhammad. Donya iki nggon-nggonane godho. Dunia itu tempat cobaan. Dunia itu tempat ujian. Menungso nek gak kuat imane keblinger kesenengan urip ning alam donya tapi nek mung maksiat tok kesuwen ning ngene neraka Muhammad. Apa meneh nek umure tuwa apa dienggo maksiat ora tau ngibadat tekan pati ra tobat ngoyot ning ngene neraka awet permanen sakno. Aku iki saking tresnane ning ngene umatmu lho Muhammad, makane umure tak gawe ora dawa-dawa iki perlune ning ngene neraka ora kesuwen. Syukur wong kang taat, wong kang alim gak usah menggot ning ngene neraka rasa transit langsung bablas swarga ben cepet ndangan. Oh ngaten Gusti. Sendika dawuh. Mangane nuwun sewu dhewe iki umure ora dawa-dawa. Cara ngampun lho, satu hari akhirat itu perbandingannya. Satu hari akhirat itu sama dengan 1000 tahun dunia. Mula ya rama itu nek awake dhewe urip niki namung sedhela niku ya bener ora kleru. Cara hitungan akhirat umure kula jenengan sedaya niki janjane ngoten ora ana sedinane urip tengene akhirat. Mungkin saja ngoten mawon dhewe umure gak tekan, mungkin hanya setengah jam saja umur kita niki. Cara hitungan urip akhirat karena 1000 tahun di dunia niku namung sedina dateng ngene akhirat. Ya Allah, maka hidup ini singkat. Manfaatkan dengan sebaik mungkin. Dunia itu tempatnya ujian, ladang akhirat. Nandure ning alam donya ngunduhe besok dateng akhirat. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Kanggo nguji imane menungso. Hufatil jannati bimakari wa hufatin nari bisyahwati. Swarga niku panggonane barang sing ora disengeni, neraka panggonane syahwat. Donya niku pengen mlebu swarga, ya Allah. Swarga niku panggonan barang sing ora disenengi. Contohnya napa? Ya salat, ngaji, tumindak apik, zakat, sedekah. Lho, ora tumindak apik to, Mbak? Apik kanggene wong kang iman. Apik kanggene wong sing gelem nglakoni. Tapi nek kanggone wong sing seneng tukang maksiat, ngeten iki digedhingi. Nggih napa mboten? Nyatane ngakune agama Islam ra salat ya pirang. Ketoke sugih tapi cetil ya akeh, ketoke gelem salat tapi ya maksiate jalan terus nggih wonten. Ya Allah, ketoke ya gelem sregep salat jamaah tapi senengane celatut, senengane fitnah, senengane buka aib wong ya pirang. Donyane wis sakit tapi sik doyan nganake dhuwit bareng ya ana. Nggih napa mboten? Langke. Ya Allah, lan neraka niku panggonaning syahwat, barang mungkar lan maksiat.
Nek dijak ngibadah ngono angele ra umum, tapi nek dijak nglakoni maksiat utawa nek mung trimo hiburan tok ngono semangat rasa dijak budal dhewe. Nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Menungso niku kadang-kadang padha gak sadar. Menungso niku bakal ngunduh wong pakarti, sing nandur bakal ngunduh, sing gawe bakal nganggo. Ya Allah, ya Allah, tumindak becik, tumindak Allah niku ana catetane dateng ngersane Gusti Allah. Orang kitang cilik, orang kitang setiti. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa ma ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Tumindak becik lan tumindak Allah ora kitang setiti. Ada catatannya dan ada balasannya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi menungso zaman saniki niku kata sing padha sembrono, seolah-olah urip nang alam donya niki sak lawase. Padahal wis diemutaken sing jenenge urip ning gone alam donya ki sedhela, sawaya-waya menungso bakale mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa mesti bakale mati. Tapi yang berat kan bukan perkara kematiannya, sing abot niku pertanggung jawabannya. Mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat, dimulai yang namanya pertanggung jawaban. Makanya mulai ning jero kubur niku kula jenengan sedaya wis mesti bakal ngadepi malaikat mungkar nakir. Ana interview pengumuman. Interviewne donya ngoten sing jawab ilat, lan interviewne kubur. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab sine silat, lambe niki dikunci rapet, sing jawab tangan sing dadi saksi sikil. Terus putih tangan niki lain jawab, sikil niki lain dadi saksi. Gumantung tumindake kula panjenengan sedaya nalikane urip. Mangkane jeneng Sunan Derajat nyemutaken ing salah setunggale pepali pitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling kelawan waspada. Ya Allah, ya Allah, hati-hati mawon setengah saka slamet apa menene ora ngati urip aja sembrono, sing padha waspada. Rezeki pati siji bondo napa niku, siji pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima bondo. Allah segala penentunya. Awake dhewe urip niki lho, diparingi nikmat, diparingi urip, diparingi sugih, diparingi pangkat derajat, diparingi ketenaran, itu hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Mung diampili tok, sak wayah-wayah mesti dipendet kalih sing ngampili nggih menika Gusti. Maka mumpung masih kita pegang, dimanfaataken kanthi sae. Tapi zaman saniki wong niku diparingi nikmat ora digawe kanggo ibadat, ora tambah taat malah dinggo maksiat. Makanya ramai itu musibah bencana sekarang terjadi di mana-mana. Nggih napa mboten? Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, gunung meledos, segara mubal, lesus prahara gede, wabah penyakit dan lain-lain. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Polae menungsane dhewe. Ya Allah, ya Allah. Donya tok lali karo akhirat. Lho kaya sampean ora butuh donya lho, Mbak. Lho aku ya butuh donya lho, Bos. Dhewe ra duwe donya ya mumet lho. Tapi golek donya niku aja nganti ninggal kewajiban. Lho jaman saniki wong niku golek donya ninggal kewajibane, malah golek donya niku nerak aturane sing duwe donya. Nek perkara donya kabeh wong butuh, dhewe gak duwe donya ya mumet to. Kari
Karisma niki omahe Madiun. Wit dek wingi pun budal. Acara Indramayu, lajeng Tegal, terus dateng ngene mriki sesuk ning ngene Rembang. Aku nek gak gawe donya apa ya teko nggon. Mobil ki ya donya kok. Ngadeg nang mriki lho, kula nek gak gawe donya disawan ndak patut blas. Pakaian iki ya donya. Pengen tindak haji, pengen tindak umroh ya gawe donya. Duit ki donya, pesawat kuwi ya donya. Bahkan salat pun kita juga menggunakan dunia, tapi donya golek kanthi cara sing bener, aja ngoyo woro. Kebanyakan wong jaman saiki golek donya ngoyo woro, menghalalkan berbagai macam cara walau-walau ngejual ora peduli haram halal, mbok sepatu mbok sandal mbok plastik mbok terpal mbok guling mbok bantal mbok kodhok mbok kadal, pokoke ora konangan kalau diuntal. Mulane ya nyengkal so nikmati ya kial-kial. Alhamdulillah. Ya Allah, ya direwangi korupsi, direwangi nganakne duit mangan barang riba. Lho kaya ngono kuwi lho ya Allah. Ya Allah. Menungso jaman saiki dijak apikno dielekne iki ndableke ra umum. Adam mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Wes bablas. Ayo Kang wis tuwek ndang tobat cerewet. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe kok kono sing juweh. Kaya kowe ra duwe dosa to Kang. Padha duwe dosane lelah-alah introspeksi dhewe ae rasa ngelikne aku. Malah ngono ki piye? Ora aku ya mengajak, aku ki ya duwe dosa. Tapi kan aku mengingatkan karena mencintaimu. Dhewe iki padha menungsane padha wong Islame. Wajibane kuwi ngono awe pepeling kok. Aku ya mung elek-elek. Le momben kuwi ndang mari wis tuwek awakmu bengkring pisan. Kowe iki kleru. Aku omben ki manut dawuh kiai. Urip nang alam donya jare mampir ngombe, makan aku omben. Malah kentruk iki. Loh ora ngono, lu ngombe iki ra yo ngombe sing halal we pirang-pirang kok malah ngombe sing ndadekno mendem. Ora sing kuwi. Ndang dilereni ndang mari. Engko nek wis mati ning jero kubur njaluk urip wis ora iso. Kaya tau mati. Ngono piye jal? Ya Allah, angele dijak apik, sing cah nom-nomi barang ya ngono. Dielekne apik-apikan malah nantang. Lanang wedok urung rabi. Hati-hati lo ya, ojo senane nang peteng-petengan. Demite akeh. Awas lho nek meteng. Lho malah nantang kok piye? Meteng ya ben. Lho. Meteng-metengku dhewe kok kono sing cerewet. Makane jaman saiki akeh bayi lahir tanpa papa. Bareng bayake gede takon, "Bu, bapakku sapa?" Ibune bingung jawab, akhirnya jawab sak candake jarene bapakmu wong kiringan kono. Ya Allah, mboten. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada mata. Katanya om saya kan begitu. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu bangga dengan dosa-dosa sing dilakoni. Ini manusia zaman saiki nek dilekne perkara becik angel tumindak dosa ora krasa malah pamer saiki sing dipameri ora tangga media sosial bos. Dadi sak donya weruh kabeh. Nggih napa mboten? Ya Allah, berzina saikimu gandeng bojone wong pamer media sosial. Kathah ngoten niku. Bahaya. Lho saikimu pelakor iki malah terang-terangan lho piye? Malah lagune jarine bojomu sesuk. Lho apal to? Jare bojomu sesuk tak silian. Ya Allah, bojo sahil saiki mau kayu apa kalah karo melakon ngoyo ngono kuwi. Ya Allah, ya Rabbi, donya kahanane saiki ora karu
karuan keserakahan manusia menyebabkan banjir bandang sing dipikir nih mong wetenge dhewe panguwasa ning adi guna. Ya Allah, kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah janjane pun diemutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'raf 96. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri ki gelem yakin iman lan taat manut tegese takwa karo apa sing dadi perintahku, perintah Gusti Allah, mulai ingsun bakal paring berkah marang dheweke, berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Sekarang itu maraknya yang namanya perzinahan, maraknya yang namanya pembunuhan, pertikaian, persaingan yang tidak sehat. Ya Allah, akeh perselingkuhan dalam kehidupan rumah tangga. Ora eling biyen nalikane manten nanyar, dirimu hanyalah untukku dan untukku, diriku hanyalah milikmu. Leh muni jarene kaya ya abang semut mas pecah gesang kula pokoke tumut. Apa ya lo dek omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sapoyo lara sapoyo pati sapoyo mulya bareng mukti batobat kaya ya bojone ketok tuwek ketok nglomprot sithik ngono wae ora montok kaya nalikane manten anyar langsung mingger golek liya. Padahal dhisik jari lek muni cuma jak nyanyi semangat. Sayangku di cuma cintaku di dunia ini rasa dikendangi. Ya Allah, ngono kuwi. Sing wong wadon lho jaman saiki ya ngono. Ya Allah, dhisik manten nanyare makan sepiring berdua. Dulang-dulangan. Bareng saiki jak makan sepiring berdua gak gelem rawarek. Makan sepiring berdua wetengku keluwen ya Mas. Sing tak ayahi nang omahe pirang-pirang. Bojo ngekeki dhuwit belanja kurang. Iya, bojo langsung tendang minggat toh. Ada uang abang disayang, nggak ada uang abang. Tiang mriki nggih ngoten niku? Oh nggih, ya Allah. Ora eling dhisik jarene manten anyar munine aku mau walaupun hidup asal cinta takkan pernah terbagi. Pret malah kurang duit belanja tinggal bojo kerja malah awe-awe. Pir sopir aja nengah pir mampir mumpung bojo kuraning. Alah ke apa toki di era petuk bojo sedeloke bingunge ra umum, tinggal kerja lagi setengah hari diteleponi ayang embe pulangnya jam berapa. Kenapa toh sayangku, aku rindunya padamu, kasih rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta kepadamu, bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh ya Allah, tere ni hong hai ji, hong dong kosi. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Loh.
aku bilang hai, kalau aku bilang hai bilangnya halo dong. Iya, kalau aku manggilnya halo Pak jawabnya hai. Halo. Hai. Alhamdulillah saya melek kabeh. Ya Allah, ridhonya istri itu terletak pada suami. Wong wadon niku golek swarga gampang Bu asline nek gelem nglakoni ngoten. Napa? 5 wektu sing wajib aja nganti ditinggal. Posone sing wajib dilakoni. Bar niku napa? Menjaga kehormatan diri, menjaga kehormatan suami, taat kepada suami selama suami orang ngongkon maksiat. Besok hari milih nang akhirat mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Allahumma. Tapi ngapunten Pak, suami pengen dihormati, pengen diajari kali istri, didiklah istrimu dengan baik, senangkan hatinya, muliakan hidupnya, ojo cekel karo bojo Pak. Piyanten kakungi pengen dihormati karo wong wedok, ojo lamis, ojo egois, dompet ojo nganti tipis. Rumus ya Pak. Ojo egois, rumah tangga itu bukan paling tapi saling melengkapi, saling menerima, saling menyempurnakan. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasanganmu karena diri kita masih jauh dari yang namanya kesempurnaan. Nggih napa mboten? Ojo egois, ojo napa niku? Ojo egois niku. Terus saliyane kuwi napa? Ojo lamis, jaga kesetiaan. Dompetnya aja nganti tipis, nyambut gawe sing temen, apapun pekerjaannya sing penting halal, sing loman kali bojo, insyaallah Gusti Allah bukakno dalan rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tapi dadi wong wedok aja kakean tuntutan. Paringi pira-pira karo bojo titik syukuri alhamdulillah. Oke yo alhamdulillah, bojo kok rezekine lagi seret dongakne sing apik. Lho ngoten, rumah tangga ki sing rukun, insyaallah Gusti Allah maringi dalan rezeki sing penak. Allahumma. Bojomu kok mbok seneni ae, sing lanang akhire atine mangkel. Lho iku dadene rezeki sing seret. Dongakne sing apik nggih Ibu. Nggih Bu. Nek sing kakung gak iso maringi rezeki akeh nang ngone bojo, Pak, kerjakan rumah tangga itu berdua, Pak. Selesaikan masak isa-isa, humbah-humbah, resik-resik omah, ngopeni bocah ki tandangi bersama-sama Pak. Aja wis kerja ning ngene njaba tekan ngomah mau dolanan HP rokokan njaluk diwedani bar kuwi turu nglekar. Bojo kesel ngopeni bocah ra gelem ngewangi blas. Aku sedih. Ya Allah. Ngopeni bocah yo ngono, gawene wong loro ki yo ngopeni wong loro to ya. Loh, seorang suami niku gelem nyandak sapu, gelem nyandak pel-pelan, gelem melu isa-isa, gelem melu masak, nandangi rumah tangga bersama-sama. Itu adalah seorang suami sing ngerti seter sing paham ilmu fikih yo ngono kuwi. Paham akan kewajibannya sebagai seorang suami. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya nek lanang dadi bocah sing sholih sing tanggung jawab, nek bocah wadon dadi bocah wadon sing sholihah, entuk jodoh ya sing sholeh sing iso nresnani kanthi sae nggawa donya akhirat kanthi becik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hati-hati, hidup ini singkat. Mula mumpung masih hidup fasabihul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bi awalatun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara: sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kula yakin sing rawuh niki sedaya kepengin keturunane sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin. Jangan hanya sekedar kula panjenengan sedaya dadi wong tua niki nuntut anak kudu dadi bocah sholih sholihah, tapi kita sebagai orang tua juga harus menuntut diri kita dadi wong tua ingkang sholih lan sholihah. Orang tua yang bertanggung jawab memberikan contoh teladan akhlak dan ibadah ingkang sae, karena orang tua itu adalah sekolah pertamanya seorang anak. Kiblate anak niku wong tua kepingin putra
putrane sae, didik putrane kanthi sae. Putrane pengen sregep salat, wong tuane kudu gelem nyontoni salat. Napa malih wong tuane pengen sholih-sholihah gelem ngaji. Ayo monggo wong tuane ya kudu gelem belajar ngaji. Wis tuwek Mbak, hilang kula ampun kedol. Nek mboten mampu titipkan datang para ustad-ustadah, para ulama lan para kiai ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Seandainya duweni kemampuan mulang putrane ngaji, ayo monggo tetep cedhakno karo para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama para kiai warising para nabi. Lebetaken datang TPT, pondok pesantren, madrasah diniyah. Kudu bisa ngaji, jangan hanya bangga putrane pinter matematika, bahasa Inggrisnya jos tapi ngaji ra iso. Mlebu kubur besok sing ditakoni malaikat ora bahasa Inggris bijine pira. Halo. Hai. Ngaji ra iso takoni karo malaikat, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol, moncrotmu. Termasuk wong tuane barang. Naudzubillah. Niki enten TPT yang terdekat, TPT Al-Inayah. Kudu bisa ngaji maca Al-Qur'an. Kula panjenengan sedaya niki ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi, tapi ya pengen mulai ning jero kubur ora disiksa. Mangkane ben entuk syafaatul Qur'an, ayo monggo keluargane dihiasi kanthi seneng maca Al-Qur'an. Nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Putrane titipaken dateng ngene TPT ki ana Al-Inayah. Napa dateng ngene pondok pesantren, napa dateng Madin, silakan kudu bisa ngaji supaya pikantos syafaatul Qur'an. Syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Ngaten. Terus dikulinakno one day one juz sing istiqomah. Umpamane one day one juz sak juz sedina kuwi sik kabotan seraketang niku sarukuk diwaca. Untuk sak kebet niku diistiqomahi. Lho ketoke awak gak kulino abot Mbak, tapi insya Allah dengan sedikit memaksakan diri nanti kalau sudah biasa menjadi terbiasa. Nek wis kulino ora dilakoni sedina utawa ping pisan wae rasane urip ana sing kurang. Muga-muga sedaya pinayungan rahmate Gusti Allah. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati sargalamun ujibul la yumallu sama'uhu tanazzal. Barokai Al-Qur'an pikantu syafaat tiap huruf-huruf Al-Qur'an. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Halo. Kepengen putrane sholih lan sholihah sak liyane dititipaken dateng ngene para ulama para ki nggih ditirakati. Tirakate napa? Salah sawijine dados tiyang sepuh ingkang seneng sedekah. As-shadaqatu litafil bala. Sedekah niku ngeduhake saka sing jenenge bala. Tiyang sepuh kok seneng sedekah jariah, awis seneng tetulung marang wong liya. Insyaallah niki keng putra kula panjenengan sedaya anggene golek ilmu gampang. Duweni masalah gampang diberikan jalan keluar dening Gusti Allah. Golek penggawean insyaallah ya diparingi pena. Allahumma. Sebabin apa? In asantum li anfusikum wa in asatum falaha. Gini kudu, jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan awes seneng tetulung marang wong liya, insyaallah suatu saat kita juga akan mudah diberikan pertolongan oleh orang awake dhewe sing rasane insyaallah anak turune awake dhewe ya gampang ditulungi kali uang kalau suatu saat kerepotan utawa butuh pitulungan. Sebab awake dhewe niki seneng nandur kesainan, seneng awe pitulungan marang wong liya. Nandur becik ngunduh WA HP. Dalu niki kula jak ayo monggo kula panjenengan sedaya nyicil mbangun omah teng swarga. Kula jak purun napa mboten?
Purun apa mboten? Purun nggih. Kula jak sedekah jariah nggih. Kagem TPT Al Inayah. Nggih, sedekah jariah. Rayo kalong, Mbak, sanguku. Ketoke kalong, tapi bakalan tambah. Sing janjene Gusti Allah dudu karisma lho, Besti. La in syakaratum la azidannakum, sing syukur bakal ditambah nikmate dening Gusti Allah. Allahumma tambah tentreme, tambah ayeme, tambah sehate lho ya Allah, tambah bejo uripe. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Mana koso malumen sodakotin baryasat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sodakoh, melainkan bertambah dan bertambah. Ojo wedi kalong, sodakoh niku ibaratnya kaya dene wong mancing pengumuman. Wong mancing niku sing ditokne cilik tapi entuke gedhi niku wong mancing. Makanya aja wedi entek, bakal ditambahi rezekine sing isih ana isih kathah. Nggih napa mboten? Makanya kula jak sedekah amal jariah. Lah Mbak, kula niki mboten gadah duit kathah e. Lan umpamane kula sedekah saitik ngoten nggih angsal, ora ana sing larang. Wong sedekah ki saikhlase. Lho niki, ini bahasa yang harus saya luruskan pengumuman. Sedekah ki ora saikhlase. Nek saikhlase tambah ra metu duit ki tambah ikhlas. Soale ra kelangan. Sedekah ki ora saikhlase, tapi sedekah itu sesuai kepantasan. Ancane ora duwe kok. Dinggo mangan wae sedina wae kangelan lho, kadang-kadang ngenteni leh ana sing nulungi, ana sing maringi. Iki dijakokon sedekah to, Mbak. Akeh ndak mampu, Mbak, isone saithik. Pantes. Bahkan umpamane orang gawe duit to rita, gawe tenagane ya oleh. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa. Senyum juga sedekah. Masem lho, guys, senenge wong niku ya sedekah. Dadi mamane sedekah titip aja nih duweni saiki kok pantes. Sing ora pantes niku nalikane nuwun sewu, sarunge kopiahe klambine ya apik, omahe ya gedhe, mobil motor ya duwe. Wedake ya kandel, lambene ya mblenger abang. Kalunge ya dawa, gelange ya gedhe-gedhe. Nek kotak amal mubeng kok crit nyemplungi 2000. Ya kok mung 2000 to ya rasa cerewet sedekah ki saikhlase. Ya asline wong cetil pengumuman. Tadi sedekah ki rasa ikhlase tapi sesuai kepantasan dudeng nih tingene Gusti Allah. Ya Allah, kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan, sebab kula lek awis seneng tetulung nggih kathah ngeten niki lho. Ya Allah panjenengan tampi jariah kula. Ya Allah kula jak sedekah jariah nggih niki celengan sangu dateng akhirat. Deposito akeh, tabungan akeh tapi gak tau digawe sedekah, rugi pengumuman. Nggih, mlebu kubur deposito duit akeh ra melu dipendem. Dadi rayahane sing isih urip. Nek dhewe ra sedekah, ngaplo ora entuwe apa-apa. Karena begitu kematian datang, hak milik itu selesai. Nggih napa mboten? Nggih, urip ning donya talami aja demen numpuk bondo helingo tembe mburine urung aja sik aja gong sik mengke tak kode lamun mati tan kina kajaba amal jariyah mula senang ngoten tulung marang sepadatan
padaning gesang ya. Kalau jak sedekah jariah pun siap nggih. Pun siap nek iso ya minimal ki 10.000 wong kutha yo kutha yo minimal ki ya 10.000 syukur 20.000. Sedekah ki gak perlu ngenteni ikhlas pengumuman kesuwen. Duh, sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Apike pancen ikhlas, tapi ngapunten ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel napa gampang? Lah nek angel apa terus ra sedekah? Apa meneh zaman saiki titik-titik foto selfie update status cret lho nggih napa mboten? Jangan lupa berbagi besti. Update status. Wonten napa mboten? Kathah angsal napa mboten? Boleh. Sing ra ngolehi sapa? Boleh. Mau sedekah secara sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Al-Baqarah 271. Kebaikanmu engkau jelaskan itu baik. Soalnya napa? Enek setrume pengumuman. Tumindak elek iki nyetrum, tumindak apik nyetrum. Padha nyetrume setrumne kesaenan. Lah tapi ngoten niku umpamane pamer nek ganjarane Mbak saelek-eleke nglampahi tumindak kesaenan tidak ada kerugian apa-apa. Nun sewu pangapunten, mbok omong pamer niku sing ngerti namun sing lakoni kali Gusti. Urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Jenengan ora melu tumindak apik tapi memaidu tok nyelatu tok. Lho nyelatui ngono nek sing dicelatone iki ngono nyelatone elek iki ya padha-padha entuk dosane lho, Bos. Nggih, ngati-ngati. Pamer urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Seandainya umpamane bener pamer tapi si penerima merasakan manfaatnya sing ngrasakne manfaate niki mesti ndongakne sing apik, berarti tidak ada kebaikan yang dilakukan oleh manusia itu menjadi hal yang sia-sia. Perkara entuk ganjaran apa ora urusane Gusti Allah. Tetap lakukan kebaikan meskipun kata sing maido, meskipun itu hanya sederhana, insya Allah hasil kebaikan tidak ada yang sederhana. Keloja ayo monggo kagem TPI Al-Inayah niki ganjarane ngalir terus selama bocah-bocah niki sik gelem ngaji, bangunane masih dimanfaatkan untuk kegiatan keagamaan. Bocah sing tahu belajar ngaji sak terus selama sing ngaji ditular-tularne dateng ngene putrane dan seterusnya tenggene tanggane dulure. Lah iki sing diulang yo melu ngaji, panjenengan sik ketutan entuk ganjarane. Amin Allahumma amin. Sampun siap? Duwite didudut. Dicungne ning dhuwur ben ketok sing ra nggawa sapa. Maksudku nek ra nggawa kok nyilit tanggane. Ya Allah, ya monggo saya minta petugas cari dana satu naik ke panggung. Nggih, saderenge muter mingkah rumiyin teng panggung. Kula sing ngejak berarti senen dhuwur dhisik sing nyemplungi. Ngapunten niki Pak Lurah hadir. Oh Pak Lurah kondur, Pak RT, Pak RW. Pak RT, Pak RW wonten. Enten udane dhewe iki RT lho malah dadak ingak-inguk. Pak RT enten. Wah. Masya Allah sing ngasta kota Pak RT ne dhewe. Lawon tisune perso Pak RT enten. RT ne nang kene kula RT Mbak. Ngoten lho Pak RT. Kula aturi ngapunten Pak RT sampun tindak wonten panggung gantos Pak RW ne ingkang dereng tindak teng panggung. Pak RW monggo lho katuran tindak teng panggung mriki. Nyontone nyemplungi kotak amal kalih kula Pak RW. Pak RT monggo pun beto kotak amal tok. Monggo nyontoni sareng kalih kula Pak RT. Yalah sarungan renek sae. Beh renek ranggo dompet iki. Aduh, mboten napa-napa. Saniki sistemnya modern. Ada QRIS.
Pun niki kula nyontoni nggih. Kula niki ibarate wong mancing jenengan ibarate para iwak-iwake sedaya. Jenenge iwak iki nek gak dipancing karo panganan cacing atau panganan liyane gak gelem nyaplok. Iki pancingane. Jenengan caplok. Ayo monggo sedekah sesarengan nggih kagem TPT Al Inayah. Bismillahirrahmanirrahim. Lung monggo ngapunten. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo. Nah, petugas cari dana silakan berpencar. Mengke panjenengan pun niat nyemplungi tapi kok keliwatan kotak amal petugasnya dipanggil. Aku urung rene ngoten. Aja malah alhamdulillah keliwatan duitku utuh. Mengke ngapunten nggih petugas cari dana nek enten pengunjung sing dereng nyemplungi jenengan tunggoni nganti sak metune duit, oke? Dipentelengi mawon kuat-kuatan. Sedekah kok meksa to Mbak Ben ra apa-apa ganjarane sing ngepek sampean dhewe dudu karisma meksa titik. Pun monggo nggih monggo sedekah jariah. Nek saged dibuka mawon mboten napa-napa. Kotak amale dibuka mawon kersane gampang lek nglebokne. Nah, kalih niki nggih apa enake? Selawat badar napa? Napa Bu? Oh iya, selawatan tenang Besti. Wis niki mawon wis. Niki pengeling-eling kagem kula panjenengan saya. Eling-eling sira manungsa do elingo anggonmu salat ngaji sadurunge katekanan malaikat juru pati timbalane kang maha kuasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ra bisa mulih la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa dilebokke omahku tanpa bantal tanpa kloso sarep la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin omahira ana lanange turu ijen ra ana kancane ditutupi hanjang-hanjang ditutup dene sirah kembang la ilaha